Alah karo aku tak goleki Yang Dono ora gelem ngandhakake, ora iso gawe waluyaning negara ing Amarta, ora pantes dadi gurune Bapa Werkudara. Pinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggono magawe gelari wang-wang Simbah Pate inggih nggir kula ingkang merpeki dhateng Anggir Antasena. Neng apa, Mbah? Gowadya blos gelar papan Kurawa tumbahe ngrapi jati ngarang paing megar kaya jamur barat. Iki Pak Di Kartomarmo, yo Nggir Antasena anakku lanang cah bagus. Simbah Pate aku tak nyuwun priksa sampeyan kena ngapa kok ngetapi para sata Kurawa? Iki menika ngaten nggih Nggir. Kula nampi dawuh timbalanipun ingkang eyang nggih menika pun Begawan Durna. Piyambakipun prasaja bilih boten saged ngendikaaken menapa ta srananipun supados negari Ngamarta menika saged mulih kados wingi uni. Malah ingkang eyang Begawan Durna nalika semanten dawuh kaliyan kula supados ngetapaken para sata Kurawa. Sampun ngantos jengandika wayah Mas Antasena menika ngganggu damel dhateng gesangipun Kakang Premban Durna. Panjenengan kadhawuhan kundur. Menawi panjenengan boten kersa kundur, sak mangke Kurawa dipun dawuhi ngeroyok panjenengan. Lah rak tenan to. Ora lidhok ujare wong daplok. Kurawa ora pisan ora pindho mesti gawe perkara. Aku niatku apik-apik nek negara Ngastina takon karo Yang Durna. Ning mesti-mesti angger sapa sing sowan negara Ngastina mesti diangkah patine, diangkah cintrakane. Mbah, wonten dawuh nggih. Ngene wae. Gandeng sampeyan didhawuhi karo Yang Durna aja nganti gawe gelo penggaling Yang Premban Durna. Kurawa nek maju aja mbaka siji, ketanggungan. Nek ming Pak Di Kartomarmo mungsuh aku tak jami ora nganti 6 menit modar. Mula kabeh sisan kon maju kon ngeroyok Antasena. Malah aku supata. Aku upata, aku sumpah. Nek Antasena kalah karo Kurawa, aku meguru karo Kurawa. Aku didadekke abdi nek Kurawa nggo kongkonan ngalor ngidul suwene 20 taun. Ning nek nganti engko Kurawa kalah, aja mbok salahke Antasena. Nek akeh sing mlebu ana ing IGD. IGD iki apa, Ma? IGD iki apa? Unit gawat darurat. Kuwi panganan apa-apa? Niku papan kangge nambani kok panganan ora. Wis ya wis. Aja ming meneng wae. Antasena wis nantang kaya ngono kok kowe meneng wae. Antasena wani karo wong tuwa kendarat siramu. Maju rene Pak Denek kepengin wirangan karo bocah wingi sore. Mati aku. Wah.
mati aku. Wah. Mati aku. Dadamu. Mati. Bocah muni sore ngedap-edapi cocok tumbak jebol dadamu warat. Ayo kurang landhep waduh mati aku. Ayo kamu waduh mati ya. Wah menungso ora tatanan iki panjal maning apa diantem nggon sirah diantem nggon dodo kok ngrasake lara wae apa kowe iki menungso apa kowe menungso apa menungso tenan lha carane menungso apa ing atase menungso tenan kok tak jotos ora males ming meneng bae kowe njaluk mati cara piye kowe jar kowe panas dhewe tanganku. Siapa kok ora apa-apa diantem kok ora apa-apa. Kowe males, kowe Antasena. Kowe males kowe. Kowe aja kaya ngino karo aku. Kowe males kowe. Iya. Tuprok. Kowe iki ngopo kowe? Kowe kon males kok malah hihi. Kowe males. Aja kaya ngono males kowe. Tuprok. Kowe saya ngene harus to, Mak. Aja saya ngene karo aku. Aku ki satriya. Aku anak pendhita kowe tak kon males kok malah hihi. Tuprok. Kowe karepmu apa? Aku wegane carane kaya ngono. Ning ati iki marahi lara. Kok kademah. Tuprok.
sik ta. Anak pendhita peng-pengan kok maju ora tatu ora babak kok nangis ki ngapa? Sakit hati kula man. Larang apa? Kula niku ngajar Antasena. Panjenengan prisa piyambak tak antemi nggon rai, nggon dodo, nggon cengel. Antasena niku males niku mboten. Nganti kula tantang Antasena, malso. Malso aku isin. Antasena males. Mboten. Lah kok nangis? Mboten males ning ngenten iki man. Kula antem niku meneng mawon mripate mendelik ngenten iki, mendono ngenten iki lho man. Heeh. Kalih ngenten iki. Iya. Terus iki ngenten iki, tubrok. Terus cangkeme. Kula niku dingonten kene niku ati kula kaya diiris-iris man. Lara. Mula kula trima bali nangis. Lalah. Pejamu ger. Antasena iki bayi wingi sore sik ngandani sapa ya? Sing ngandani napa man? Antasena ngono kuwi iki kowe lara atimu wis wangun. Sebabe Antasena iki ngece karo kowe. Nek kowe iki anak jaran. Man. Sampeyan ampun sembrono. Sampeyan ampun waton iso ngucap aja gawar ngawur. Lho niku anak pendhita. Pira bapakmu? Nggih. Nek mbokmu jaran. Lho jarine widodari. Widodari ning keleke papat. Alias jaran. Napa nggih, Man? Domongi kok. Aku iki mbiyen seksi naib. Ijabe bapakmu ya aku seksine. Lho. Terus le ngandang cara napa? Ah, kowe nek ngerti golek ana ning album foto. Bapakmu isih nyimpen. Wah, glelenge ra jamak-jamak. Sak ngisoring dlamaken. Jare ibu kula niku widodari. Widodari ning sikile bapak. Apa nggih, Man? Domongi kok. Wis rasa kuwatir sok dilongkas kowe dielokke Bupati Kap. Napa niku Man? Balapan jaran. Sok dilongkas kowe doyan Kalonjono. Wah, penyakit karepe dhewe. Nun sewu Man, lajeng nyuwun prisa. Apa? Napa riyen niku dereng enten wong napa? Ayam bapakmu nglidike ra jamak-jamak kok. Mula bapakmu nek neng omahku ki wedhusku tak kandhangke kabeh. Rumah aku weruh wedhus kok nginceng. Jarine luwih sempit. Penyakit ra. Dul, kula wonten Jawa wae. Suaramu rada seru. Ngombe sing parai sehat suara kula sehat. Nggih botol. Ha iya. Dikocok ping 15. Nggih. Iku malah sehat, Pak. Mungsuh Antasena, nyut, mungsuh Antasena. Wani ora? Antasena. Bayi wingi aja wani karo wong Jawa. Lah terus semingga, aja gepok-gepok jere aku. Mangkat oleh sedia, kecak-kecak. Loh, iki ngopo iki? Antasena? Iya, Pak Di. Arep aku pendek ning aku Pak Dimu. Heeh. Rada mendak. Iya. Kuwi arep wani karo Kulawa. Kowe ora sadar, Kulawa ki coba. Kulawa ki Pak Dimu kabeh. Nek kowe wani karo Kulawa, oke kowe menang. Nek kowe cecuk kecemplung telaka. Wani karo wong tuwa-tuwa. Aku bal pengajian Ustadz Burhanuddin. Nek wani karo wong tuwa, kowe kecemplung telaka. Saiki ora nglasake lolo, cecuk diobong kowe. Diobong. Aku rasa ngurek. Lah,
Kandhani ngeyel mesti wangjulan. Wong dikon ape kok gak gelem. Ayo, iki cing maju Pak Ji mudul mau ganti. Kowe arep kejak colo piye? Kowe arep kejak colo pelak apa? Tak ladeni legane atiku. Kalto malmoso to moto celeke kena. Nek dul mau ganti, aja pisan-pisan cepeleke karo dul mau ganti. Saulale aku wis tau dadi pegawe tok setan. Hubungane apa? Ayo. Kowe apa aku sing banget cuman dicari. Kowe apa aku sing tekane buat. Aduh. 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 Sikul. Meng tiba kok ngesuk-esuk. Tagake bat. Tagake. Tangeke. Tagake bat. Apa wis ra iso tangi dhewe kok. Aduh. Aduh. Nih tangine. Piye cerita kabare? Kabal buluk. Wis ketok wong kowe tibane kowe nganti kepletre kaya ngono bajiku lho Antasena. Anak welku dolan ampuh-ampuh ki, Man. Antasena kowe wani karo aku karo padimu kowe wis bles. Kowe ngantem Kuwalik. Kula diantem. kudune iki kowe ndisiki. Kula lagi omong ki, Man. Lagi omong gwajul lai kula bengok sak kayange. Wah, niku le meneng jejeli sikil cangkem kula. Maslep ngono. Ukune Antasena ileng-ileng. Ambune. Ala pamamu ketemu lemut. Iya. Balang niku kula glecak, Man. Terus tidak terus. Balang niku kula glecak. Kula nglekani Antasena mumbul duel banget. Nibuane dada kula mak jelek kula nganti bengok bajiku. Ada. Nggih. Balang niku kula dicandak jelek kula bleseke karo duantel sak kayange. Kontel, Man. Weh. Tekan kene mau nggih nggawa gaman. Nggawa gaman. Nggawa tumbak apa godho? Antasena kepruk godho. Punah males. Males. Kok males? Ulah-ulang ora apa-apa. Antasena kula gake godho, kula gake tombak, ulah-ulang kula tetep kalah. Males kula. Iki penonton jek akeh lho, Til. Penonton iki jek akeh. Kowe ra isin apa? Kowe iki Pak Dene Antasena bayi wingi sore kok kalah karo bayi wingi sore. Kowe ra isin. Wah, kula kok biasa. Ra isin. Lah, izin digo melem ilang. Kula niku nek utange melem pun kajenge. Sapa meneh ya? Sing gurung ketok. Arep perang kok rambutnya di lurus-luruske. Bar keramas. Oh. Bar keramas. Bar keramas. Obate apa kok rambutnya iso meling-meling? Fek Formula 4, Pak. Apa? Fek Formula 4, Pak. Wira obat batuk to. Nggo nambani tumo. Oh iya. Momong saya, Man. Antasena. Niku sing kula goleki. Weh. Saben bengi kula ngimpi-impi kepengin adu arep kali Antasena.
dina niki kelakon man. Ha iya, nek pancen arep musono maju. Non Maju. kuku kula tak mriko tak ketemu karo Antasena. Nek iso tok pateni. Kula terus mewan kula tandane. Antasena. Apa Pak Dicitraksi? Aku butuh ketemu kowe. Rene kok. Wah, kelakon aku merono. Piye ta kowe iki? Kelakon mati dening aku. Ya nek mati, nek ora malah kewirangan. Aku merono Antasena. Rene kok. Selamat to? Selamat. Ngomah piye? Ya pengestumu apik, Pak Di. Bapakmu sehat to? Sehat. Ibumu urang ayu. Pengestune apik. Syukur. Heeh. Oleh mlayu buanter banget bleduke nganti kaya ngono ae. Tekan kene kok ming alam-alaman. Antasena. Piye? Minggu sesuk kowe selo ora? Minggu ngarep kuwi. Heeh. Selo Ora ana acara. ra Neneng nggonku ya. ngopo? Aku seslametan gawe sumur. Awan po sore. Babar maghrib. Oh iya. Iya ora kita cilik-cilikan aku rerek iki gendurenan. Engko bar jam 7 elektron. Oh iya. Iki aku golek penyanyi sing wah. Jos. Ya ning aku ora seneng ya Pak De. Engko aku nek pas elektron aku tak mulai ya aku tak uyo-uyo ning omah. Ora masalah. Sing penting aku wis ngulemi karo kowe. Ya. Ngono ya? Heeh. Wis penake. Nek perlu aja ming Kurawa, sempuri jotosi cangkeme. Oh iya. Wis ngono wae, tak tunggu kedatanganmu sesuk Minggu sore. Neng kasatriyanku. Suka parisuka. Iya. Kowe pesen lagu apa? Ora pesen lagu. Iki sing lagi apik anu apa jenenge Banyu Aki. Banyu langit. Banyu Langit. Mengko tak pisusuke karo kowe. Ya wis, ngatur nuwun Pak De. Padha-padha. Wis ya, penake ya Antasena. Ya. Kok ora oleh gelut. Kowe mrono mau gelut wong apa? Sing arep gelut sapa? Lho. Lah kowe mau sumbar Antasena, aku mrono. Nenek kula manut karo sampeyan Antasena, mamati dening aku tegese niku nantang, ateges gelut. Heeh. Ning kula ora muni Antasena, aku mrono. Wigatine Ngulemi. oh. Sesampeyan selo mboten Minggu sore. Acara apa? Gendurenan gawe sumur. Ya selo. Nek selo mang teko, wau Antasena wis tak weling. Antasena kok kowe teko, sengkuni tak kon teko engko jotosono cangkeme. Ngono. Kene mendak kena gajul dasmu kene. Wis senengane ngedu-ngeduru wong tuwa. Kula niku nek ana sesampeyan teko niku seneng. Ora lah kok kowe ra iso perang apa? Perang entuke apa? Perang entuke apa? Antasena niku padha karo anak kula dhewe. Nini kok anake Werkudara adi kula. Mula nek nganti kula wani karo Antasena, ya nek menang, nek kalah apa ora isin? Tuwa kula man. Tuwa kula bangane Antasena. Wong tuwa kok kalah karo Canom niku nek cara kula rak wirang kok. Ha iya. Ora kaya sampeyan. Isane ming dawuh. Ambok jajal sing ngene iki perang piye? Lah kuku Kurawa kae pateni, kuku Kurawa kae pateni. Iso wae ning paitan cangkem. Mbok jajal tandangi dhewe. Tandangi dhewe.
Le tatang tekan kono. Bareng kecekel ukarane lagi balik. Mama tandangi dhewe. Ora men ngakon tok. Akon terus. Sekarang wong kami sore niku bablasen Man. Ya wis ora arep ngangkon kowe. Ora ngakon rasa ngundang. Ya. Romansaku kok Kurawa ki suwe-suwe aku liver. Ngampet atine ora longgar, ora ikhlas. Loro. Dul, nun. Rene dul, ajeng adus. Wila demet to. Romansaku Kurawa ki saya suwe saya nyepelekke. Saya suwe saya sak karepe dhewe. Aku ora seneng nek carane kaya ngono kuwi aku sega dadi pengareping Karasa Adus. Ketok saiki kowe nganggo jeneng Eyang Durna ning kowe nglumpukke Kurawa sing tok kon njotosi aku Kurawa. Muni ora. Aku. Rumangsane padake ra. Ya ora, Mbah. Apa, Mbah? Kula mengentuk dawuh saka Durna. Nek kowe ora ngetopi Kurawa tak lamun Kurawa ngroyok aku. Ning gandeng tok jawi Kurawa ngroyok aku. Kowe didhawuhi ora, Pakdi? Aku dikon. Aku dikon karo Paman Patih Sengkuni, Cici Traksi kowe mateni Antasena. Nek kowe mateni Antasena, Antasena iso mati kowe entuk hadiah. Ngono kuwi. Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Apa apik omongan sing kaya ngono kuwi? Sampeyan ki wis tuwa lho. Sampeyan ki wis tuwa lho. Oh, pangan codot mudar. Halo, arep wujude kaya ngene ning Pak Deku iki sing paling tak tresnani di antara Soto Kurawa. Di antara. Wong ora tau gelem perang, nek mungsuhe anake dhewe malah ora gelem jotos ki malah wong apik. Mang rungokke, Man. Mang rungokke. Beda karo kowe. Beda. Wis tuwa, nakal. Nek dawuh Kurawa sesapenake dhewe. Aku upama dadi Citraksi ngono, wis tak jotosi ket mau-mau. Mati dening aku. Iki jangan apa? Sampeyan wong gerang ora? Niki Citraksi. Aku ora marah yo. Aku diwarahi yo. Patih sebeleke. Kowe ngopo kowe? Lah. Kowe ngopo jotos mak cilik? Seseket. Gagawane mung doa dawuh. Saking jenglet jotos sisan. Oh kon jotos dikon Antasena. Dikon Antasena kok gelem kowe? Antasena kan ponakanku. Wangsane rampun. Padhake wedi. Aku yo tok padhake wedi. Rumangsa kesang. Ayo. Kowe ngejak apa? Anggepe kula udus. Iso doleren ora? Ora iso laen gu karepe dhewe. Mangkelake. Gwen. Asem kalah cepet le tangi aku. Iya. Citraksi. Gugu karepe dhewe.